Dinda. Ora kena nyapa to, jane nyapa kok ngono. Ah. Awakmu ning bapake. Ya perkenalkan saya adalah Manohara. Dudu kuwali mosok niken kok ngene iki. Oh iya, walah nesu. Lah nesu raine nglumpuk. Basa ora, sing lumpuk ora wajahe tok. Apa? Basune. Coba ngawur plembung. Bisa plembungane mumbul ning dhuwur. Alah wino wis ngono kae. Ya, sugeng dalu, Nak. Selamat. Minal aizin wal faizin. Iya, Nak. Mohon maaf lahir dan batin Mas Bambang. Iya. Sepira gedene luputmu, muga-muga setipe ngapurane karo Gusti Allah, Mas. Sing njaluk sepura ki kowe kudune luputku ora kok luputmu. Kaya ya ngene tak warai minal aidin wal faidin Mas, pira-pira gedene luputku sing gedhe pangapuramu. Tak sepurane Mas Bambang. Lho. Ngelneh iki bocah iki. Kudune sing njaluk sepura kuwi ngakoni kaluputane lah sing dis. Lah kok pandhe salah nek sampean? Ora ketemu ajare kok. Video alah nyapa neh iki ya. Amplope Pak dereng Pak amplope. Amplop piye to? Iki wujute Tirta. Tirta Kamandanu. Tirta anu perkumpulan ana. Kan celup. Maksude ngene. Kok awakmu ora duwe dosa karo aku ki karepmu piye? Nek gawe nek dosa njen. Wong ki kabeh ki kanggonan luput. Mas Bambang. Malah iya. Minal aizin wal faizin. Yo rasa nangis. Mohon maaf lahir dan batin. Heeh. Mas Bambang. Nun. Sepiro gedene luputku. Heeh ya. Muga-muga iso Nyapa? Iso apa Mas? Tak iso mbok ngapurani Mas. Iso mbok ngapurane dina iki ya Mas. Iya ya Nduk, iya. Mas Semono Bambang. semono uga wong tuwek ya akeh lupute karo kowe. Sepira dosaku lan dosamu ya sanggonen dhewe ya Nduk. Iya Mas. Iya. Sepuraku sing akeh ya Alah Mas. iya ya Nduk. Sepira-pira gedene dosaku lan dosamu ya sangganen dhewe ya Nak. Muga-muga Apa? dhewe mlebu surga ya Mas. Oh neraka sik no. Lah nyapa? Ya kabeh mlebu neraka sik ditimbang. Lah aku jare lo mlebu surga sik. Lha iki gek lakon apa to? Ya gak kabeh iki manut kewajibane kowe nindakne ngibadahmu piye. Oh ngono ta. Ya no, darmane ngurip iku kudu ditindakake watone. Tapi lah aku lo gak duwe dosa wong dosaku cek disangga mbek Pak Mbokku kok. Waduh, gek lakon. Lah kowe kok iso muni ngono dasarmu apa? Kan 18 ke bawah. Wah ya bener ya. Lek bocah sing bak urung balik iki tanggungane wong tua ya. Layak bapakmu karo mbokmu mlakune ngene nak. Nyangga dosamu. Mas minta gendong. Heh? Gendong. Gendong alah-alah ayune. Rong dina ra pethuk kok ngalem to ya. Alah. Ya. Cek ayu kok lempoh kene. Ora lempoh, aku ki gawe sendal cincin ra iso. Walah iya. Iki alhamdulillah no awake dhewe sak kanca. Nyapa to? Delok ngaca kene. Kuwi jenenge video monitor saka Tropi. Topi to? Topi. Oh topik. Saka topik. Adewe disoting karo kanca-kanca YouTube. Iya. YouTube-e Niken Salindri Family. dan juga Rois Channel. Aku wong Jawa ya channel. Ya ta awake dhewe sowan nang Magetan. Iya. Ana daleme Bapak Sarno adalah Ibu Supi. Bu Supi dan Bapak Sarno. Bapak Sarna dan juga Ibu Supi. Supi. Semoga sehat selamat wilujeng. Amin. Pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Matur sembah nuwun amargi sampun nimbali Mayangkara. Iya. Grup Niken Salindri dan juga Mbak Manuk Hara. Mano, ora nganggo mano. Iya. Wih. Terus ini acarane Iki dina iki jenenge lek ngarani ning Kediri iki Midodareni Midodareni utawa apa? Manggulan. Manggulani apa? Dadi manten kuwi sadurunge ditemokke sesuk to temune. Temune lagi sesuk. Sesuk. Lah kok nanggape saiki? Aduh. Ngene lho kan, adicara Manggulan utawa Midodareni iki supaya manten iki ben antuk wujuding kanugrahan saka Gusti sesuk ben diparingi lancar anggone arepi ngarungi bahtera rumah tangga. Mulane kabeh tangga teparo dikelumpukke ditanggapne campur sari padha melekan padha wungon padha ndedonga sing gawe urip.
Pada intinya, aduh. Pada intinya ki melekan karo ndongakne. Wis kuwi jenenge lah kok gak ndonga malah nanggap campur sari. Peh kupinge bosok apa piye to? Mau kan wis tahlilan to, Nok, kirim donga nang leluhur. Terus awakmu men nek wong donga ngene terus awak panas ngono mah lho. Ning kono mau. Weh, lha ngene wong. Allah masalah sama nek donga. Panas. Ora ya, gak ngono. Bocah kok tambah ayu ya. Lah piye wis piye? Ndak. Bocah kok tambah ayu. Makasih. Karirmu semakin melejit, Nok, sing ngati-ngati. Wit saya dhuwur ki saya bapak. Ada anak hilang ditemukan di sini, mohon ibu bapaknya di mana ya? Mboke ning ngarepe. Anaknya hilang iki lho. Mboke ning ngarepe. Tolong. Ora ilang ndelok kok wong rame ram ngono Mbak Niken kok ayu ram. MC-ne ki lho ganteng-ganteng. Iya tak akani ganteng Mas Bambang. Lho rungokno. Khusus wong picek sing sing ngelem. Sing khusus motone cadok. Ya iki dongakno mantene, Nok. Semoga langgeng. Ya. Terus sakinah mawaddah warahmah. Amin. Terus semoga lancar sampai hari H. Amin. Semoga angsal rahmat saking Gusti Allah. Amin. Ridhonya Allah. Amin. Dan juga ridho kedua orang tua. Yo amin, Nok. Semoga berbahagia. Amin. Iki berarti ning omahe manten. Piye? Iki ning gone omahe manten. Heeh. Manten lanang kok wedok. Iki putrane Bapak Sarno dalah Ibu Supi iki ya ndhauke putrine sing wedok, ya ndhauke putrane sing kakung. Lho, iki nek omahe sapa? Bapak Sarno dalah Ibu. Lah ya Bapak Sarno iki lho duwe anak sing lanang apa sing wedok? Anake iki loro, wedok karo lanang. Anake loro wedok karo lanang berarti anu rabi bareng. Syukurane dadakne siji. Sik ta. Walah kok adene iki ngirit ta, Pak? Wis ora kok ngirit. Iki dina sing paling ngirit, ora kok irit ya ora. Iki tegese dina iki dina sing tepak ngono lho. Dina sing becik nadyanto dina iki kabeh apik ning sing paling becik iki. Oga asine ngirit Pak Eno. Ketoke kok iya to. Ora lah. Wong piyantune sembodo kok apa-apa nyah-nyoh kok. Oh iya. Lho sampe ditukokne kursi barang lho penonton sampe. Iku nyewa ya. Tukokne kursi. Tak kira lek souvenire kursi. Oh, mungkin souvenir to. Iya. Ngaturke tetembangan apa mumpung ketemu warga masyarakat sing padha hubungan. Niki diaturi halus napa kasar, Pak? Ditawani kono. Sing halus. Lek kene halus kan mergo roh dhewe ta lho. Dalem Lintang Asmara. Oh lho, Lintang Aho. Lintang Asmara. Yang di sini sing ning kene iki bapake iki mriyayi kabeh. Lho mriyayi kabeh. Mriyayi kabeh gawe agemane batik songkokan. Oh. Nganggo kopiah ya bagus. Gawe kopiah, batik, sarungan lah. Bagus-bagus. Wis tuwa ning karismane iku lho. Wah luar biasa nyata. Luar biasa lek wong desa iki biasane ngono kuwi, Mas. Lah roh awakmu ngerti, bapake sing ngarep iki lho maune gak roh nikan to. Ya. Biasa basa roh nikan linggo rada mlorot ngene nok. Rada mlorot. Kok medungel, Mas? Apa ta? Maksudnya nungguwe iki rada mlorot mergo kagum karo sliramu. Lek watuk ya aja dikonokne to ya. Ngatur kok Lintang. Yang di sini halus, terus yang di sebelah sana napa, Pak Bu? Menenge mulih kae mending. Nek meneng ae. Aja. Mau ditanggapne campur sari lho kok meneng ae. Innaullah maso. Birin sekali merdeka tetap merdeka. Aduh bocah kok uhung. Wong sabar ki kasih Gusti. Iya, Mas. Ngono lho. Kok gontok to rumah saku? Ramelok rong dino lho gontok rumah saku janane. Cah iki lho. Iya ta cah iki janane. Aku ora oleh gontok. Ora oleh. Aku ora baba. Jibril di Jibril. Jibril suling. Asat jaipeng. Tak kabiuk tenan. Gantene. Oke Mbak Manohara ngono. Sampe iki mbiyen suhuku. Iki suhu mbiyen. Suhu pendek. Wes, aku benci. Ora usah benci nyam. Ndak ditawani lagune apa kono? Lho, iki kewareken apa? Pak Bu ngersakne napa ngono lho, bapake iki Lintang Asmara sing kono apa ngono lho. Lah,
Lagune napa mermane kan? Apa Pak lagune Pak? Lanjut. Renek lagu lanjut. Maksudnya ki lanjut iki nyanyi sembarang lho, Nak. Yang di belakang apa lagunya? Sabar. Hitungan 1 sampai 3 hangus. Iki dudu acara Agustusan maca kupon ngawur. Iki dudu Napa, Bu? Napa? Ngapunten kupingnya ra dijampeng. Wisa Tresno. Mega Tresno. Kebo Giro. Wong santri pekok kok panggah. Santri pekok. DP rian nggih, Bu? Loh, kok iso DP ki lho? Ha iya to, ada DP, ada bunyi. Kan wis disembadani karo Bapak Sarno. Lah kan beda. Oh, alah. Bayare di muka ngene. Monggo, Ya, Mas. apa lagune? Sing alus riyen Sing kitir, halus. Mas. Oke, Kitir Sumilir, lagu terbaru. Hati-hati panggungnya amblek nek ora. Bener ya. Ki aman lah iki. Ki tanam kok. Tanam-tanam. Lek kene umpama ceblok blek ora apa-apa nok ngisor sik anak iki. Apa gabahe? Lah ceblokmu pamane cebloke ning kene Mas ya, ning kene ya, Iya, ning kene ya, iya, nek pamane lho ya. iya. Iki ning kene enek Aman, ngene-ngene. enek Lah iki gabahe. ceblok lah kan ndasmu ngene. Mirek. Cukur. Mas. Iso makek. Rasida. Kayak buka lawang. Ya, Kitir Sumilir, sumangga Bapak Ibu dipun midhangetaken ugi dipun pirsani sesarengan menika pasugatan saking kanca-kanca campursari Mayangkara Niken Salindri. Ya, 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 ya. Awo, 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 Niken Salindri. Aku ki terharu no nyawang sampean. Biyen sik cilik. Biyen sik cilik mbok mi ya, Mas. Lanang. Lanang. Biyen sik cilik, intil-intil-intil. Kayak cindil kan? Kowe ki anak antikus lho gitu cindil. Wah luar biasa, Nok. Tenagane diman-eman, kesehatane dijaga ya, Nok. Iki tanggapane sampean luar biasa lho. Iya. Kowe jane nyawang to ket mau. Iki Nyawang awakku kae lho kok lemu erem. Lah iki apa dicepot go mulih piye? Oh, yo rumah aku memantau posisi tubuhmu. Sampean saiki wis dewasa ngancik dewasa. Nah, kae bayi. Aduh, kok nyedit rono to, Nak? Ngejan kaya ngono. Nah, kelamut-kelamut ini apa to, Mas? Nyawang Mbak Manohara anu to? Nafsu to wewe Manohara? Sapa? Sampean. Sorry ye. Roh. Sorry ye. Ora rayu guyon ngono ana sau. Susukmu ijik lho, Dik. Ora. Anu Mbak Manohara kon madhep rono terus aja sampe gelungane madhep ning penonton no. Ning nyapa? Kayak nyunggi letong. Kok iso? Warnane belajar madhep. Lah. Kayak letong garing. Yo, yes, iki mau dua lagu Dua lagu sudah, tadi katanya ada permintaan Mas Mantennya mau duet. Oh, Mas Mantennya duet? Iya. Monggo silakan, ayo. Iki mantene kabeh diunggahke no piye no? Iya, enggak apa-apa. Ya, monggo. Sebelumnya saya ucapkan selamat malam dari Bapak Kepolisian dan juga Bapak Limas. Arep dicekel lho we. Ngapa aku ra maling kok? Totot. Semuanya aman Bapak, kondisi semuanya teratur, tidak ada rekan suatu apapun Bapak. Bapak TNI dan Polri semuanya aman teratur, dari kami laporan selesai. Totot. Aku iki kelingan corona no. Kowe kelingan ora? Nyapa? Angger tanggapan jan awake dhewe kok gerbekan banci lho. Kok iso? Lah piye angger campur sari digelar kok enek Totot. langsung no, campur sari dikukuti kabeh. Bejane iki gerbekan banci pemaling aku ngono. Ning sing kulina no. Iku kulina to gene kan ngevlog no to, ngevlog nang saya ada di Taman Madiun ngono kuwi ta. Baru tak enek Totot. Ma polisi. Ora guyon ya. Yo. Ora guyon berarti tenanan.
mantane Iya. monggo. Oh, diunggahnya nanti pas sampai Pak Wah. Manohara. Oh, mbok kanu, mbok. Aduh, pagebluk iki jendene. Ya gede. Iya, yo kan. Yo. Ya ben karo Mbak Manohara kok lek pengen duet, aku celukan ya, Mah. Sapa? Mama. Iki. Heeh. Sapa? Mama. Mamah sapa? Jenenge sapa? Manohara celane ya. Oh iya mamah ya. Mama iki ibuku kok. Lan ibuku lek ning panggung, lek ning ngisor ya bapak. Dhuwur Manohara ngisor Jainul. Ora. Zainal. Ayune kaya ngene piye wong wedok kinyis ki. Waduh. Ayo Mas gendang ditokne kuwi Iki. nganu betinane. Oh. Iya, ki nyanyi sik sampean apa? Iya, aku Mbak Yu? nyanyi dulu satu Ah, lagu ya. terakhir gendang mulai. Lho, kok iso mulih iki ya to? Ya engko sik. Enggak sih. Iki engko pokok rampunge ngentekne solar entek. Yo, pokoke lek solare genset entek bar berarti. Nggih Pak nggih. Jenengan remen. Ya lagu Dek siapa? wis ora anu ayo Apa? ndang kimochi. Siapa? Selak gak tahan selak main kimochi. Awakmu ngerti nyapa Mbak Manohara ngene? Nyapa? Iki kan akeh gabah to, no? Heeh. Gurem tok jenenge. Wih, gurem. Sabar pun jenengan sekecake inggih sabar. Anu sik minumane goleki kurang, kurang. Sik goleki lagu Pak sabar nggih. Pun jenengan sekecane gendule ayo. Ya, lagune apa sing ketiga? Sampun disiapke? Oke, yuk bersama campur sari hitnya Indonesia Mayangkara Niken Sali. Kowe iki ngedek-ngedek iki lho, tak kira apa kok. Tak kira lali lho. Nyanyian seleramu. Terima kasih semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Engko neh nduk istirahat sik nggih. Alhamdulillah kalau wau nduk Niken Salindri sampun ngaturaken tetembangan, mangke wau wonten pamundutan sabar langkung rumiyin nggih Pak nggih. Mangke dipun ladosi setunggal mboko setunggal pun tok tenang mawon. Niki mangke dipun baraken mangke Pak bibar subuh mangke pun buyar niki nggih. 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 Alhamdulillah menika tasih lenggapi narak sekeca tamu undangan ingkang sami rawuh wonten dalemipun Bapak Sarno dalah Ibu Supi anggenipun ndhawuhaken ingkang putra inggih menika Mbak Ermiati kalian Mas Ruhmat Puji Priyanto kalian Mas Endik Tri Kurniawan ugi kalian Mbak Putri Agustriana matur nembah nuwun nggih menika kula tanjake malih nggih to niki sinden sing boten nahan niki to sinden sing kudu kemudu menika pesinden ingkang sampun terkenal di dunia bahkan di akhirat menika pesinden ingkang wow pawakane kados panci blirik nggih to jenengan semer panci blirik Pak sing damel rawon niku lho dodi iya nggih menika mijil saking tlatah Saradan pemedian Bude ngalah gayane Allah wah tapuk kok sumangga menika kula timbalane pesinden ingkang ayu lembut lembah mana sopan santun terampil malingnya juga oke. Yuk kita sambut Ma langsung gawe minyak wangi lak wis bar Ma biasine non lengok lentekane kita sambut Manohara Mayangkara yo ayo yo kita rene ayo yo Mbak Manohara mlebu Mbak Manohara yo pianto naluse kaya ngene biyo lembute cah digegem sampai ora kenek sapa to iki Wanudya pasuryane ayune ora jamak-jamak ya ampun nyuwun sewu menika kalian sinten Mbak Yu apa
Sik. Ko, iki ketoke sing salah mike. Aja mbok gedhekne base. Iki ketoke gegedan bas iki. Sik. Dadak-dadak didokne base kok mosok ayune kok ngene. Opo, iki gedhen bas iki. Tak balenane nggih. Nyuwun sewu Mbak Yu, menika sinten panjenengan pinaringan asma nggih? Aku. Duh. Cilikno jajal ijol miki toke kok. Nggih, jol mik. Nggih. Aja mbok gedhekne base. Nyuwun sewu. Loh, berarti mike. Aja digedhekne base. Menika Pak Manuhara nggih. Nggih. Aja nggih dolanan kok. Lek dolan aja dingin. Jenengane kumpul ngoten nggih, Mas. Aja senan Kula nderani mangke lanang. Senan. Jenengane ku pipun to, Kang Mas? Napa mboten semerep, Mas? Kula niki wanita, Mas. Delalah kablatore bosok. Ampun nesu-nesu ngoten to Mbak Yu. Jenengan diinganu kalih kanca-kanca son to. Ngoten niku jenengan dukane. To ngesakne lho iki Mbak Manuhara piyantune kondang wis ayune kaya ngene, macake kaya ngene. Wanudya Sulistya ing warni, wanudya tanpa cocot ya iki. Cacat, wanudya tanpa cacat. Padha lanange gelut ayo. Nesu, malah nesu. Ngono nesu kok marah-marah gak suka aku. Awake dhewe iki wis janjian wong loro lho, Mas. Klambine padha. Lho, umpama awake dhewe mlaku ngono wis wong iki padha ngomong lho. Ngomong piye? Mbak Manuhara ya Allah ayu kok gandeng kirik lho. Aku mah ya dibatin karo Lah ngapa? Ya ampun Mas Bambang, menika biya amplo menika badhe teng pundi? Terus dijawab, "Oh Mas Bambang menika badhe Mbak Batang," jare ngono. Gak ngono. Ora ngono. Sadereng nyaturaken salam rumiyin nggih Kang Mas. Injih monggo. Injih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Monggo ting. Kok ting ya? Lah keting. Monggo Pak niki tambule niki. Mbok kira aku iwak kirik ngono. Injih alhamdulillah. Saya mriko ibu-ibu dereng, Mas. Injih. Ah, piye ibu-ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu. Alhamdulillah sedaya tambah sehat, nggih. Alhamdulillah muga-muga sing hadir datang mriki Kang Mas. Pinaringan sehat. Panjang yuswa. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Muga-muga sing gadah utang-utangi enggal-enggal lunas. Amin. Nek utange lunas kundang jipuk neh. Ya wis Pak. Wis lunas ya wis laras. Injih mriko teng dalemipun. Dalemipun Bapak. Aduh, MC kok lali wis potong 100. Iki wis lunas ndek kapan tak jaluk dhisik kok. Iki giriayan rene apa-apa iki lho. Bapak Sarno adalah Ibu Supi. Oh, ibu, ane apane to, Mas? Anu, apa gimana kok jedul ngono lho. Masuk lah kene jajal. Kok gak awet nang donggone kok ngedeni. Lah ya enek apa to, Mas? Lah ya mbok kok mak jedul ngono Lah Mas. ya enek apa? Ora roh. Daleme sinten, Mas? Bapak Sarno adalah Ibu Supi. Oh iya, dalemipun. Daleme ana. Apa to, Mas? Enek apa to? Cek to kok mpane kok ceneng-neng. Lah ya enek apa? Aku gak apa-apa ki ning kene. Lah ya, kok mpane kok apa ya? Enek apa to? Ana apa? Jajal. Ana apa to jane? Enek apa to iki mun Mosok gurem lu. Mosok tukang kendang iki doyan lanang. Lho kuwi to. Lho kuwi mbok sope doyan kok. Pedes dipupuri. Menika Mbak Manuhara ingkang kagungan kajat nggih. Niki. Bapak Sarno sekalian Ibu ingkang pundi menika piyantunipun? Aku kaya ngono to. Ngono ya? Kaya enek sing nyogok ta. Lah ya sapa to jane? Apa to jane iki? Tukang kendang kok ki. Kowe aja kowe. Kowe mesti. Engko kowe. Kowe iki lasine iki. Lasine iki. Kowe mung ngenek ning aku. Oh. Ya jal. Jal. Kula nggih nderek ndedonga, Mas. Nggih. Muga-muga pengantin kekalih menjadi keluarga yang sakinah. Ndak lho dhewe ta. Langsung aja muni ngono, lho, Mas. Enek wong muni apik-apik kok mbok sogrok ngene iki lho Mas. Ngono kowe menjatuhkan harkat martabat seorang wanita. Lah kok iso mbok sogrok ngene? Lah Neh ya. Kok iso neh lho. Wong disogrok kok seneng. Lah pegel aku. Lah iya. Keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma. Amin.
amin. Alhamdulillah. Bapak-bapak mau kan kene wis ditawani. Ya. Tapi urung dikek request. Durung. Lagune nyuwun langgam napa dangdut, Bapak? Nyuwun langgam. Langgam bapake nyuwun lali janjine. Ana sing lintang asmara. Sik, aku tak salaman sik karo iki lho. Iki sinden kok kalem to, Nak. Cukur to, Nek. Rono lho ngiri-ngiri. Iya. Maklum. Aduh. Ngapunten menika sindane dompo dadi. Ayo dompo iki lho. Injih. Monggo ngersakaken budeng wedok. Sing ndi? Ning ndi? Hop. Hop. Piye? Entertain itu harus interaksi sama penonton. Betul sekali. Injih matur sembah nuwun, Pak. Bapake lek mirsani Manohar sampai ngene, Nduk. Anu, Bapak Naib. Kok naib? Oh, sanes. Tamu naib. Kaya naib lho pacane. Lah pacane kabeh naib. Nggih, ngapunten Bapak asmane sinten? Pak Tarom. Oh, Pak Tarom. Oh, ndang rene Pak Tarom. Cangkemku semeniren lho Pak Tarom. Kuwi duduk kuwi. Duduk. Oh, iki bedane Pak Bedane Topik. Pak Topik. Alhamdulillah Pak Topik. Nggih, napa nembe sunat niki? Oh, nembe mawon, nembe sunat. Kowe kok lancang sunat. Lah kowe ya sunat. Oh iya, bareng kowe ngono lho. Lah iya. Injih Pak, matur sembah nuwun, injih. Alhamdulillah. Mboten napa-napa, Ya Pak. Allah. Niki sami. Brengose. Napa brengose? Mbok yo sing rajin lho, Pak. Brengos kok rajin. Ya ning Rajin nganu piye? ngono lho. Dicukur. Lah ngono iki nek ngombe wedang kayak yo kaya saringan to. Dan Manun Manohar lah. Injih sehat panjang umur nggih, Pak. Mboten Nggih. napa-napa, Pak. Jenengan nek mirsani kula kok ngisor dhuwur sing dipirsani kok tengah. Ayo we. Sing dipirsani napane? Kula mboten mirsani. Oh, tadi Mbak Niken. Lah kula niki malah ibuke Mbak Niken lho. Wah niki malah budene niki. Injih lagune napa? Lagune apa, Mas? Oh, gelo, Mas. Gelo. Oh, injih gelo, Gelo, sembah nggih, nuwun. kene-kene. Monggo, Pak. Injih ya Allah, jane. Yo, Mbah Kung, ya yo. Ya kono. Kabeh kono ya. Kabeh pawon. Injih ya Allah, pripun kabare? Ayo ambungen nak kuat. Langganan kawak, Mas. Kawak-kawak nih aja cerongohan lho. Nyapa? Anggeran. Piye to? Pripun Mbah rasane diambung kalih tatak melek pripun Mbah? Oh, muni ora enak tak kuampleng kowe. Kalem. Oh, iya. Karo piantun sepuk raose pripun Mbah? Seger ya. Seger. Waduh. Sisih pengen, Nah, sisih pengen. sisih pengen. Pun sapengin. Mboten. Tak omongi. Tangane wis lemes. Mboten pengen nggih Mbah Kung. Kan. Tapi nek diambung nggih purun. Nen, mboten mawon. Mengke mawon. Mboten mawon kok mengke mawon. Nyuwun lagune mau napa Bapak? Gelo. Gelo, ana lintang asmara. Gelo lintang asmara lali banjine. Janjine. Iya janji karo banji. Oke. Iki sing domah saking sugihe Mas. Apa? Dikeki gabah diorat-arit. Ora iki ben ora keblowo kok kayak gabah ora tarit. Monggo disukani. Pasane polisi. Aku wedi. Anu tenang ora usah wedi. Nyapa? Aku mau didhawuhi karo Bapak TNI karo Bapak Kepolisian, Mas Bambang Nohara kon keri kene. Lah nyapa? Engko lek wis mari campur sari kon ning markas ya Mas arep tak wenehi sesuatu. Oh mau. Apa? Arep dinggih sasaran tembak. Nganu ya kula nyuwun nganu Pak menawi request mawon. Apa? Menawi nembak murep mawon. Lah nyapa kok murep? Lah nek mlumpah buntet. Caedan. Bacaedan. Ngapunten menika beh polane. Ngapunten nggih menika sinden wanita bertombak ngeten iki. Disukani Apa? request saking nganu ayah topik Ayah topik apa? gelah. Gelo. Dibasane Indonesia. Gela kuwi. Kuciwa. Ya. Sumangga kanca-kanca Mayangkara menika wonten Mbak Manohara ada Niken Salindri Mayangkara Manohara. Lah, sumangga. Ayo.
apa Yayi? Bae sing tak ambek ngingeti aku kerip-kerip anu guyang-guyu. Sebabe? Saja kok merasakan Iya, ketoke kok pengen neh ketoke. iya. Ndak kira. Saja kok merasakan kenikmatan tekoni neh. Tekone neh. Linggue kok dikepet to. Kang Mas, Iya ngono. Kang Mas. Iya. Ojo mbok ter-ter. Kula nek nyinden kok jenengan nyawang kula kok guyang-guyu napa? Mboten napa-napa. Not? Mboten napa-napa. Nah, Wah, mbok yomok. Ya lah lah. Tenan iki cara anakku tak mii ya. Kok anak cara anakmu? Tak mii. Pun Mbah wingi dimi iki anak semodar Mbah. Keracunan. Nggih, muga-muga jenengan pinaringan sehat panjang umur nggih, Mbak. Nih. Niki kok digoceki mawon napa? Wedi mbok gasro. Walah yo padha lanange lho, Mbak. Aja diplakane Oh, lek kowe iya. lanang. Oh ya lali. Nggih, Mbah Kung, pengen. Oh diambung jaring kosek. Ngenteni sepi. Ya, kena. Bayang ini Yo, yo, yo. kanku Pak Topik, Tak top. pripun? Wah, Oh jangan. ngeten. Ah. Piye ta? Kok iso ya saking anu saking senenge langsung. Mau badhe dipun beto kondur gadah putra ta? Wong nggih. Sapi jaler tapi mboten napa-napa sepenting kali jenengan Pak Topik. Apa to ki kok aduh godire. Ora ana apa-apane kemlotak ning jero. bareng Nyanti Piye, Mas? barenge nang jaba kaya ngene. Lah ya bareng sik. Yo bareng sih bareng terus kaya Kaya ngene. bayang ini lelakonku Oh enak lho Mas tenan. Enak ya. Oh ciane. Semulan. Masa wis mandek Lah iki? yo kadung Ora krasa. ana maset maset lejingan kadung Lah ya dampet gitu. kurang ajar. Oh iya, wis ngono kuwi sabar Mbak Manohar sabar. Aku iki saiki jan gumun Mas. gumunmu piye, Mbak? Nganu ki Mayangkara ki saiki kudu hati-hati. Sebabe Kualitasmu ya kudu tambah ono. Heeh. Soale saiki enek sainganmu. saingane sapa, Mbak? Mayang Keri. Wila grupmu. Kok Grupmu. enek Parti, enek Yono. Aku sing guyu mek sitok. Siapa? Saya sebagai Mbak Afi. Delungane gowedi, bocahe cuwili. Ya, Mas, Wah, piye? nduk niken. Iki mau manten Rene nduk Rene sik. Kancanono budemu iki. Mbak Yu. Nyelok aku Mami. Oh, Mami. Aku ini istri bapaknya yang kedua. Oke, omonganmu tak rungokne tapi ora tak gugu. Lah nyapa? Apa ya kersa kaya ngono kuwi. Lah nek mendem. Wong mendem ki ora roh ndi-ndi lho Mas. Weh, pokoknya peteng ya. Roe ku ya tabrak. Peteng ya nak ya. Tenan. Alah. Iki terno anu mamimu. Ini Nduk. kemana? Nganu Nduk, gene Iki tumbal. mau ki enek anu mantene ya Mas ya. Mantene badhe dhuwit. Mantene nggih badhe Iya. minggah pepanggungan. Diceluk napa mboten, Nduk? Ya ya no. Ditimbali. Bali. Anu Mas, Tapi sepote apa? cakil-cakil. Oh iya. Buta Cakil. Pandhawa tata katiwisaya. Tak sipuk ya, Nduk. Indriyaksa Sara Maruta. Bawana Bana Margana. Samirana lan Warayang. Panca Bayu wisian magulingan 5.
mani karo aku sabet nganggo apa kemuda apa? Heh? Topat-topat mani karo aku tak perang sabet karo kemuda rangsang. Piye? Patmu alah. Yuk. Monggo lah Mas. Yo. Yo. Aja demur-demur. Ngelundang lah. Oh alah wong yo lanang ya. Ayo aku janokane. Saya bikin dong. Oh. Apa? Melarat dalam. Oh. Wes dadi janokane. Janokane meneng ya. Yo. Ha. Oh, telah. Oh. As. Ayo. Janaka ora kena anergi. Yo. Mbak Putri. Monggo mantanipun. Aku melok. Nganti. Salam dari Eswa. Ya. Kene ya. Putri. Putri. Ayo kono. Oh, watalah. Semoga kula aturi minggah wonten pepanggungan pinanganten kalian keluarga agung. Weh, malah bapake. Oh, matalah. Mendar satria bagus. Nyanti. Nyanti kene lho. Mripate kene. Ibu monggo. Yo. Kuta Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa Sara Maruta Bawana Bana Margana. Dalem jenengan tugel ndase mah mboten apa. Apa to? Aku ki buta lho. Lah iya buta cakil pateni lho wis. Ana ditanya wis tanggung jawab lho. Lah anak wedok mung nang ndi? Cari suwek. Cari suwek. Lah kene aku ya suwek aku ya meneng ae. Polae yo. Mangke Bapak Sarno dalah Ibu Supi. Nggih. Niki nyuwun sewu Bapak menghadap ke kamera Nah, nggih. kersane damel kenang-kenangan. Nggih. Anak edok tasik benakne nganu, kathok. Kathoke suwek. Nganu nyuwun sewu Mbak Manohara jebule keturunan kethek, Mas. Ngawur. Madepor. Niki lho. Lah niki lho buntute ra ngandel. Piye Lho, to? iki lho, ra ngandel buntute. Iki ngono nggo naleni, Mas. Wah, naleni apa? Tak taleni pucuke tak ubet ning guri. Anu ngene to, Nak? Iya. Oh, alah layak. Dadi nek joget ben gak nyerimpet, Mas. Layak kowe mah polahmu kok iso los jebul mbok taleni ngene. Nek ganti taleni gandul-gandul, Mas. Oh iya ya ora. Disingget ngene ya. Ngapunten Bapak Ibu, mriki dateng tengah mriki nah. Mriki Bu, mriki Raden mriki. Ayo nok ngadeg kabeh, ngadeg kabeh. Kabeh. Nah, Ngadeg kabeh. karo ngenteni nduk niken. Mantene ingkang pundi, Bu? Nggih. Ermi. Lah nggih ingkang pundi? Lah kok Ermi? Monggo kula aturi minggah Mbak Ermiati kalian Puji Priyanto ugi pinanganten angka kalih Mas Endi Tri Kurniawan kalian Mbak Putri Agustriana. Nah, ingkang pundi? Monggo. Damel kenang-kenangan Nggih. monggo foto riyin. Monggo ini di kesempatan yang berbahagia ya Mbak iki jarang lho ya ngene iki. Terus. Ayo.
Putra Bapak Sarno Dalah Ibu Sumi. Rumaksa ingsun lakune stangaya wara kelawan mekak bawa kang dur angkara senadyan setan gentayangan tansah gewira beda hingga Ayo cok, lele pah, senengan kuwi mantap. Lele teng, senengan kuwi wak lele mateng. Ayo biar baju barang para bebet setan perperangan banas mati lulu. Metuan yo. Lele pah, lele teng, senengan kuwi wak lele mateng. Lele rek, Grentek ati bakal mati.
aja nganti kok tegake katresnanku marang jeneng sira ya. Mriko nak. Iki campur sari bal-balan AO sitok ae. Lah aku demen Pak sedaya kompak lho Mas. Semangat. Kayak bagus-bagus. Loh, Bagus. iya. Iya. Bagus-bagus oh nanggap mayang karo piye sampe. Mayang karomu, mayang kara. Kara. Ya ampun. Mayang karo. Kapan aku? Sinden uhu. Yo nyala. Lanjut ke Mas. Oke. Ojo lali